Iki yo wis suwe izin no. Iki nek izine kanca-kanca bingung no. Oh, ngono nek Dek Beatrice izin. Wah bingung no. Ki yo Cik Prawan, konone neh ki. Wo iki wis putra sing konone. Mbak Dwi Kumala. Kumala kok Kumala. Bu, iya, wis putra siji, mijil cewek. Sing konone neh Mbak Penny iki ya insyaallah prawan, insyaallah. Kok nganggo insyaallah? Aku ya urung pati tepung kok no. Iya, Lah nek sing sampinge Mbak Penny, wah nek kuwi malah perawan ting-ting no. Ngono, perawan, perawan maksudnya 30 tahun kepungkur. Iya, terus sing kono sampinge neh Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh ngono, Mbak Sri Wahyuni Pesek iki yo arepe nyusul ya enak. Iya, arepe nyusul dadi manten. Ngono, dirampungne sekolahe dhisik engko lagi palakrama. Iya, terus nek Mbak Denko, wah ini ki wis cetat-cetet iki pisan. Iya. Lah nek sampinge kono dhewe iki. Lah iki perawan poduk iki. Njajal, njajal kon ngadeg nok, kon ngadeg. Ki ketoke sesepuh ki ben tutur-tutur karo manten. Oh ngono, ben tutur-tutur karo manten. Diwalik slendro. Kon ngadeg. Serampat. Yuk ngadeg ben dituturi karo ki. PNS pini sepuh no. Iya. Yo, Mas. Mangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Wilujeng dalu selamat malam, Ses. Injir, jeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Angger wis bar dikeki ya ngono kuwi. Iya. Dikeki telek piye lho? Mboten ya sa. Engko wis saloke ya. Iya, ayu wae. He, lah wong kono mang ngene kok aku lagi mlaku. He sing nguri dhewe iki wasu. Ayu kok asu. Ayu. Niki manggil kula Mbak Bu Nyonya napa Nyah-nyoh? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyah-nyoh iki pawean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Malah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Biya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yu. Wilujeng dalu selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih? Nggih semangat.
2 malam ketemu saya. Kemarin Nggih. ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya, semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Ala iki nak ra takeki nopo semangat-semangat kuwi. Tapi tekake saiki mang, ayo semangat, Dik aku. Dik, Dik ini aku ya. Dek ingi. Lah iya Dik ini barang loh, Mas. Derek tepang Gladiwano, ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak kaplok. Sayang. Tak sayang. Namanya siapa Mbak Yu? Kula. Nggih no. Duh. Paijan dengkulmu kembet wi. Kowe iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nek ora kembet kowe? Iya iya. Namanya siapa? Kula. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Paijan to kok iso. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene? Jane omahe kono lho ndi wi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono wi mang tak titip di sepeda emang. Lho, sampe aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Lho, wis nate kenal karo Pak Parno? Lah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Mamange satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho. Saiki rabi nang kene, aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe macanan. Nang ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Didi. Wong wedoke akeh piteruh lanang wedoke ya Di. Dadak dipek leklah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Bimbingan arep tak rabi gak sida. Apa nakal? Lamidi apa nuwakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok Sayang, Mas. oh sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono bakar telona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Empole. Ya sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah wis ta malih. Ya duwe bojo loro kudu adil lah. Bojo loro apa sitoke bangkaan kemeng kok dadak loro. Oh iya ya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpuk. Niki nggih. Nggih no. Ya jenengan nggih ular-ular kuwatah lho Mas. Mboten kula titipane saking Pebunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku urung omah-omah. Oh, piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang Akbar niku dalang Resi Joko durung kambon wong wedok. Iya urung, gak inginane diamboni lho Mas. Dijaluki foto. Lah iya, ngene nek kowe ambune ngono kok urung mampu. Maksudnya dijaluk foto Mas kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Terus wong itu, ambune ngono urung mampu wong wedok. Maksudnya durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikahan hubungan mbuh aku dhewe juga ngerti. Nak nikahe urung nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip ya piye kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Kowe kok kitae mencurigakan status perjagaku to, Mbak? Ora, Mas. Ya kabeh ki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya. KTP ku belum nikah. Nikah lo ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Ini nikahnya padha ya karo kawin ya. Padha. Kayak ngene. Wis njepenge mesti ngweres wi. Kan ditakoni ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kawin to? Heeh. Ngono kok ngweres tak antemi dhewe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Ngono lho. Heeh. Nah, burung Mas Farno ndi, Mang? Ya.
Jan rumangsake kae. Niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nurinda Yulianawati. Niki mantan wedok, nama panggilannya siapa Pak Bu? Oh Rinda. Mbak Rinda kali Mas Jukumara. Anu Mas, yo jenengan mang kan 10 nah aku nggur 5 Mas. Aku menyampaikan dari orang 10 pepacuh. Aku nggur 5. 5 itu apa? Jatun. Mau 5. Mau 5 itu apa? Melumah. Murep, melebu, metu, modot sik. Wah, aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho iki nek konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. Iki ora porno, Mas. Iki pitutur. Lah aku mengkan cetha to, hubungan kudu iso jaga perasaan. Lah kok iki melumah. Iki yo kena dingke pedoman, Dul. Dul. Dalah kok, Dul. Den, heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono, Mas. M pertama. Melumah. Apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku iki krungu gak budek kamu. Banter. Sone apik kok. Melumah tegese teman-teman sekalian. Heeh. Niku kudu terbuka. Oh, melumah artinya terbuka. Transparan. Yuh lambene kaya silit pitik transparan. Rungokno no. Hei. Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Nak ijo yo nak ora yo ora. Nak panjene bener yo dibenerne, nak panjene salah yo disalahne. Melumah nggih. Melumah. Nek Lamidi wis melumah burung, Meng. Sing rumah yo lah. Hei. Anu matur suwun yo lah aku mung digekne kopi iki dadakno. Anu marumu. Yo lah ngene. Rene lho apa ora apa-apa we dadi biyen dadi maruku ora apa-apa tak gekne kopi ya. Nggih aku ngono. Padahal Lamidi gaya no. Lamidine ngene. Kowe ngono. Jan. M pertama melumah. M kedua murep. Apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh, murep. Nafkah lahir, nafkah batin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to iki sinden nek omongane kaya moden to. Ya moden ya ben. Kok iso dalil barang ngono lho. Wong lanang iki kudu nguasani wong wadon siji. Heeh. Ngreksa, Mas. Ngreksa. Dadi tembung ngayomi iki relatif. Oh, relatif. Dadi ngayomi ya. Terus nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. Oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon, kuwi aja dibuka nanggone wong liya. Oh, dadi Lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa kuwi kurang gedhi, kurang cilik, kurang opo itu gak jadi omong-omong. Kuwi apa kurang gedhi, kurang cilik? Nalare. Oh, nalare. Ki yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures ora adu pilih. Melumah, murep, M ketiga apa tadi? Melebu. Maksudnya melebu? Melebu masalah ekonomi. Oh, melebu ekonomine. Kayane sak piro? Rungokno to no. Iya. Upamane kunir ki rega piro pamane wi. Ngono ya. Upamane lir pamane. Lir pamane yo. Lir ajar iki. Lir pamane. Asung lir akeh tumane. Oh. Mlebu ekonomi. Kayane sak pira? Di pontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Kuwi mergo metune. Metune mlebune sak pira, metune sak pira, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Aku gak oleh roh aku. Aja roh. Bahaya dolan to, nek guyung ngakaki anake turu kaya ngono kuwi lho jan tenan. Mlebu ekonomine, jadi mlebune sak pira, metune sak pira kudu iso naksir. Kudu iso ngira-ngira ngono lho. Nafsir. Dadi cara nafsir apa? Aku nafsir kae ngono. Gunang babuk, janakone kae ta? Janakone. Naksir. Jadi pamane kayane 100, ki dinge blonjo sampai 120. Kudune ya nggur 50. Omongno ana bojomu no. Pamane kayane ki 70, ya metune ya kudune ki
nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Piye? Heh? Kenakalan. Terus M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Heeh. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen Mas. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Maksud iki kudu iso ngrembaka aku sik Joko sik prawan kae ngene iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Heeh. Lah sampean ngene iki perawan apa wis omah-omah? Aku to? Heeh. Nek no rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya, modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Iya. Aja nggur istilah iki egone dhewe. Iya, masuk. Ora kena Gus. Ngono kuwi lho maksude. Iya, Ya ketoke iki purno, tapi asline ya purno tenan. Kok malah purno tenan? Ora Mas enek artine. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku mengarep munggahi enek sing ngomongi penonton nih. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku mudin. Sing ngomongi sapa? Yo eno ketoke. Eno apa Lamidi? Aku ki gur pengen teko, aku kan Jek Joko to. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa ya nek artine to? Wakeh Mas wis artine no piye? Yo, masa to? Aku diwejeng karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Heeh. Jane cahya nuri mencorong. Jadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer padha napa niku cemlorong cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik telek gak oleh. Oh iya. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene wi kon sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Terus bar janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi. Heeh. Cengkir. Oh, cengkir. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya purno neh to. Aku Jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa kuwi? Wong urung genah kok jeri purno lho kaya. Jan ora ngadur kowe iki. Jeri urung genah kok jerine purno. Lah maksudnya nek upamane madheporene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragat wis jan saru tenan. Nek wis kenceng ngono sarune nemen wi. Aja ngono. Oh gak lah ya. Nek wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas teh sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Iki lho cengkire nang kene lho. Oh iya. Eta ki. Cengkir. Mantu bubak to niki. Walah kaya to kok 1 2 3 4 jare Lamidi ngene angger 4 ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mung iya ya di ya. Oh cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir nuwun nang ngersane Gusti muga-muga mantene iki dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma amin. Ngono Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir upama kembar mayang apa artine? Kembar mayang ke isine akeh Mas ya. Oh ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya manuk? Manuk to? Mantene kudu duwe manuk. Maksudmu piye kok manuk? Alah nek ora duwe manuk ngajak pegatan Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksudnya iki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang ke manuke manuk merpati. Manuk doro. Manuk doro ki nek sing wedok angker sing lanang golek pakan, sampeyan titeni. Oh. Dilolone sing wedok. Wong kene yo ngono, nek sing wedok angker sing lanang yo golek pakan to. Golek neh. Udelmu kembet wi.
Niku namung kira to firasat Mas. Ken nyonto. Heeh. Ken nyonto ngoten niku dadi sing manuke kena nggih conto. Ngoten lho nggih. Iku sing jenenge sehati. Oh, sehati. Sehati. Iya. Sehati. Iya ya. Iso bulan baleni. Heeh. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok antarane loro-loro niki saling pengertian. Mas. saling pengertian. Oh. Wis genah nak mbiyen ki wong enak wong loro. Sing wedok ki topo, napakke anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten to nggih? Kurang percaya sampean delok manuk doro ke lho. Sampeyan ya diloloi ngono. Aku mbiyen ya diloloi. Sing loloi sapa? Kalu. Sing loloi Lamidi. Lamidi ya. Jajal Mbak Tumpuk, yu Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Lah. Kok lah dalah. Mas. Pripun? Saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji, jodoh, loro pati, rezeki niku manungsa gak sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas, fotone ngene. Heeh. Kayak foto 20 tahun sing kebongkor. Ya akeh ngono kuwi. Ngono iki nek. Heeh. Semua ayanan saya di sini ndelok lah kok bae wong wis tuwek. Ngono iki enek Mas. Oh, enak ya. Kadang nggih nyuwun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo srawung ngoten mboten. Kadang niku saka chat-chatan ngene nang Chat ya. Chatting. Chattingan kadang iso dadi jodoh. Nggih kleru sandal ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to. Enggak Mas, tak cangking terus. Engko nek didelikne Lamidi. Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono umpamane. Oh, ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air, ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niku lho. Niki. Iya no. Ya jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani yu Tumpuk. Yuk sepote kaya ngapa? Ya. kenalan sik yu Tumpuk. Saking dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Berarti wis ra kena dipangan nak kedalon iki. Ayo kenalan sik. Dia tadi didangu siapa namanya? Didangu Man Robuka sapa Didalu namanya siapa kok Man Robuka lho? Namanya siapa? Nggih, kula namanya nggih. Jasi. Salah, suarane nah apik. Salah. Nggih, kula Penny Pramesti. Nggih, pitelem sangge? Saking Saradan, Madiun. Ben nak joki no bekentel ra ngeblek. Wes. Oh, bis mandeke disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. Lah mandek kok. Lah iya. Iki yo isih perawan lho, Mbak Yu. Jenengan perawan nggih. Nggih tasih, alhamdulillah. Tek ono kriteria laki-laki yang sesuai sing kepingin ini ya, besok nek dadi bojo ki sing piye? Nggih, kula mbut cara ngene iki jajali. Heeh. Sing ndi Pak De? Sik tonono. Upama penabuh sapa? Sing pomo nabuh. Sing aja gender iki ngruwemet nek bengi. Apa sapa? Sing aja sing ngegong ya tabuhe gowedi kae. Anu, sing nyelentem. Nyelentem. Nggih. Oh, sing nyelentem niki asli macanan. Asli anak macanan. Berdiri. Sud disud kameranya anak macanan. Gini tok. Ayo. Gini.
Kono sing kono urung. Sing guri, kurang guri. Kono guri urung. Kono guri. Wis tak tambahi. Ci. Kayak mau nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan niki. Asli macanan. Biyen ya sakriting masyarakat, Mas. Oh, sakleting, seangkatan. Seangkatan ngene Pali kono lho mbiyen. Oh belajar dalang. Kayake ngono, Mas. Weh, niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki Sinden, moden, dalang kabeh dipek. Maling rapopo, maling gre bojoku. Maling lamidi. Aja mbok anggap ya. Aja anggap. Senane putune. Halo, Kak, aku meng nang kono suwi tenan kok. Iki berarti Mbah Hutimu, Nduk. Iki Mbah Huti. Mbah Huti nak ngene iki, nak kok nak wis metu ya Mbah Anang, Mbah Akung ya. Anu, Mbak Penny. Dalem. Minangkani permintaan dari manten niki ninggal katresnan riyen nggih. Nggih. Heeh. Sing bawa ben yu tumpuk. Oke. Sembarang. Heeh. Apa bawane iki? Wis manut sembarang pokoknya pelok ngono ae. Slendro biasa. Pelak pengasih. Heeh. Wis manut arep mbok bawane apa? Pangkur ya kena, wingi bar ning pangkur. Kok diwarai lho ya? Iya. Kula nderek belajar. Moh, aku ora nyawa-apa. Nderek belajar ya, njajal penonton kene penasaran karo suaramu, Mbak Yu. Penasaran karo aswaramu. Iya. Aswarane ya nggonmu, aswaramu ya koyo asulingan iso. Njajal kaya ngopo? Mingkar mingkuring kara nak Semarangan to wingo Semarangan aku rasa ngelek Lah mosok ngenggokno cengkoke jenengan dhewe kok nesu-nesu. Sing biasa lugu baleni wong edoke nak nyuwara ndodok aku diwangi nyo padha wedoke Mbah Uti diwangi ya. Mingkar ya. Mingkar mingkur ing ungkara. Bian apik tenan suaramu luar biasa. Gumun aku karo suaramu. Loh, nyapa kok malah senam lho? Luar biasa, aku terkagum-kagum dengan suaramu. Nyapa kok kayak tetek melek no? Saking kagete, Mas. Oh, kaget. Saking senenge kayak akarana. Ya. Tanggo ya. Iya. Akarana karanan Mardi. Mardi lunga, Mas. Mardi. Aku kelingan Mardi aku. Sing Lamidi, sing Mardi, wah apal. Siwi. Sinawong res mining kidung. Tepuk tangan. Sinuba Sinukarta. Anu ta, sampeyan ketoke karo sing guwender kok ketok klop ngono ta. Alah jan ora ajurku, Mas. Aku ngenekne Lamidi gak iso ya terus iki kok iso. Oh, sampeyan karo Mbah Bandi niki? Jan ora ajur, Mas ki, patutan loro. Stok kene ndase. Ya anu golekno ndas pitik sing cilik. Terus Mrih kartata pakartine ngilmu luhur. iya. Kang tumrating
tanah Jawa. Terakhir agama ageming haji. ya aji aji Iya iso aji ya nang kono kok. agama mergo wong macanan disebutne ya aji Ajine Pak Nowi ya. ya Kono guru. ya diaturke ya ninggal katresnan ya mangga Mbak Nang, Penny Aku pengen roh suaramu sing kaya asulinganmu. Alak, kau. ya Tinggi Mbah Uti ya. Engko nak wis mudhun dadi. Sida ora. Ndang to. ya Nangis sajroning atiku. niki ugi wonten permintaan saking keluarga PSHT dari fans saking Yogyakarta minta lintang asmara nggih mangke dipun aturaken ya yuk lanjut sih ya. heeh Aja lali awalenku. Oke, tarik yuk. Aska Brata.
enom ini kuras ini suweneng aku. Jan, pengen ngelem kok nyek tak tonyo. Ora ketarane sapa kuras seneng aku. Suwun Mas. Nggih, salam. Makasih nggih Mbak Penny. Nggih, Mbak Penny nggih. Makasih nggih. Wis Jan. Iki Mbak Penny ngene iki sok nek mbok sawang tekan pasuryane Mbak Penny ngene iki karakter cewek yang gimana? Yu tumbuk. Ngeten iki. Heeh no. Niki manutan Tapi golek Mas. Oh. Momo manutane maksud dikayani pira-pira manut? Manut. Boten ngoten. Pripun? Maksudnya diapa-apakno manut kula. Tenan po pira? Tenan po yo kok. Maksudnya dijak tanggapan. Mas, pengarawit kadang senguwengek Mas. Apa-kapakno manut neng lho. Ayo sik Joko kabeh kok. Iya ora medu. Ya dilanjut ya. Nggih. Bubar ninggal kata saya dibalik selendro. Niki wonten sing nyuwun sesideman. Ya, sesideman ya sesideman nang lagu ae Pak ya. Apa to artine sesideman iku napa to? Lah iya sesideman. Lah iya artine napa? Lah iya sesideman ya sesideman singitan Mas. Oh singitan iya. Delik. Bar nuturi Mbak Penny tak golekne sinden liyane kok dituturi neh. Mbak Sri Pesek, jumeneng Mbak Sri Pesek. Sepote sing slendro co, monggo. Yo. Yuk. Iki metune sapa iki? Dong. Kenalan disapa. Nggih, sugeng dalu. Tasik pangga pesek ta. Sehat. Sehat, Mbak. Mbah to. Lah pun sepuh. Iya, Menika enten pamudhut napa, Mas? Sesideman. Anu sing bawa ben Mas Victor. Oh, nggih. Mas Victor. Ya munggah rene. Munggah rene, Mas. Mas Victor. Mas Victor monggo. Iki ya janur ajure yu tumpuk. Wakeh man, aku ya anggar pethuk wong mesti janure wacur kabeh Mas Hasan. Ya naik sini. Ngerti ya. Ganteng to? Jan gantol, ganteng kalau. Ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne mbak mau ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih to. Ndro rekmane dawa suarane ya dawa. Alon-alon aja mbok sia-sia to. Iya. Aja mbok sia-sia. Sayangku ki yo Sayang. Sayangku. Besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora anak. Wong jaluk anak pira? Anak kok 10 lho. Ya pokoknya nopo banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti Mas. Lha apa? Kunku kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Ayo dibawani Mas Victor. Bawa nih. Eno. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesek no. Ya Ayo didum. Heeh. Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh Mbak. Nek to aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya Ica. Monggo Ndoro. Tenang gula ya niki bawane. Nggih. Mangga. Ya. Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Lah. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to yo butuh pemanasan lho. Jare mban kok nyentak. Lah iso kaya buta ae malahan. Ya. Wiwitane. Ya. Handerek sang peke. Pekek kok pekok pira? Pekek. Lah ya pekeki Sing krungu pekok ki ya Lah kok. iya. Ngono ya. Pekek. Pekek, anakku pekok. Priya bagus kang ngolah budaya
alon-alon ora sang Arep nglenjor. leto. Iki anggere ora aku ya ngene iki ya. Aku suwe ra petuk iki iso. Kangen to? Kangen banget aku. Ndruwedeg sembarangane. Isore melu lho. Sikil maksudnya. Gigingen lho. Yo ngeres wi. Yo ngeres cacile kok yo ngerti ya. Aku sing mari dalange. Wis ndang diteruske. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayung yung. Alon-alon. Selendang kuning kang saking ukir. Kene tak peluk. Mas Herman aja cemburu lho, Mas. Dumateng para rawuh menika piantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? Kok celengan, Wong yo bagus. Maksudnya iki nek apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, swara. nyeleng. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok lah ben Tok nemburi. Ndang Bisa tok nomor. Swara kurang permono nek wasesa ngomprong Kok mukok to, Mas? mukokmu kuwi ngetut ning gorokan wis. Ya angrung-rung. angunggrung marang bendara diasulis yo pijer peh mati ae Ya. pijer ngicangake halis Mas. nggih Kon mang pijer ngunjukake. Kon ngunjuk nih. iki lho Ya nah pijer ngunjukake. ngunjuk Deni lho sing. ketoke meri ya padume ra iso to nggur muntiri putensio alah Mbok muntiri sinden. Iki lho. Ben pereng kabeh. sinden nek diuteri Lah iya. Ya, tipane. Monggo diterusne, Mas. terus no sesi demam Dijogeti pisan nggih Mas Victor. Timbang pisan
Lah ngono. Makasih. Ya telaske yo. Urip ana Matur nuwun Mas Victor. Makasih Mas Victor nggih. Ya. Alon. Iki kejaba minangkani pamundhut saka temanten ning uga minangkani pamundhut sing lumantar WA ya, tumbuk ya. Ana sing nyuwun lintang asmara. Duet-duet niki. Mas Heru. Heeh. Mas Heru. Monggo Mas di spot Mas karo sapa? Iya. Sing dereng. Mbak Dwi kene, Mbak Dwi. Enek sing ayu-ayu lho. Iya. Engko lho. Engko ae lho. Iya. Nah wis wong sepi ae kok. Ayo monggo. Mangga. Kasih spot iki. Pun ngadeg kok. Wis. Wes. Kaget. Aku jane yo meh ngene. Hae, yo tenan. Ora. Ora tak. Kok wedi men to karo Aku Bandungan. sikilku gringgingen. Sugeng dalu Mbak Sugeng Nimbo. dalu Mas Heru. Dateng Macanan. Macanan. Sumber Kelampok. Nebis bedah iki Mas ya. Nggih, kados iki. Iki anu ki, Dewi. Anu. Sumber Kelampok. Hari ini anu apa jenenge? Kelampok. Nyari gamelan. Kelampok. Tambah berkah ya Mas ya. Amin. Gamelan digelar mau wong tarukan ning bel. Tarukan anu tanggal piro mau ya? Juli 24. 24. 24. Sing petungan mengiki malah. Oh. Tapi aku gak iso nderek Mas. Oh, ngeten nggih. Aku- Oh, ada cara dia sendiri. Aku njejeg dhewe nang garas kono. Iya, piye. Jejeg dhewe. Jejeg apa dijejeg? Ya wis ra apa-apa ya. Njejeg selamat lho. Kit digoleki kuncine sek gak kok kaya ndiki kok. Ndak. Ayo Mas Rio. Mesane sing putri swara lanang. Oke, sesarangan asta. Ane disambung ning patet saka gara-gara nggih. Heeh. Kula tak keprukan delo. Slendro. Heeh. Ditutukne. Wahyu katentreman, wahyu tojali, wahyu ning ratu. Ditutukne kaya ngapa babareng lakon. Cawe sesaji kang sinuwun tak derekke, Mak. Yo surak semprang bareng tumandang, no. Ya.